Long-longing driya mangu-mangu mangungkung kanduhan remang lerlena tanpa kanen yen tan tuluso manggo sang dyao tomo nalendra muda Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara. Wong Mastunama sidam skaring bawuna langgeng. Bratasena ulun ngaturake nedoni nrima ingkang tanpa pepindhan. Dinamung putulun si Bratasena ingkang keduga mberat marang Sukerta ulun kelawan Kakang Pukulun Bathara Bayu. Indra agekku. Aku ngaturake basaku katura. Ya ulun nama karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Bayu bapakku. Aku ngaturake sembahku katura. Ya Bratasena wis ulun nampa karya bombong tias ulun. Apa sababe dewa wis kepenak mapan ana ing kayiwangan teka dadak wujud buta. Critane ngene nggih. Sejatine ulun nampa sesiku saka Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nalika semono kayiwangan ana pahargyan gedhe ya kuwi mengeti 1000 taun Sang Hyang Jagat Girinata nggone madheg minangka dadi nalindraning para dewa nganake suka parisuka lelangen Lenggodbawa wonten ingkang padha jejogetan ya kuwi peranganing para widodari mantasaning para widodari kalebu Bathari Wilutama ingkang pancen sulistya ing warna. Ya, tak sejarahke sedina ya, Nggih. Ya, ora dadi ngopo. Nalika semono jroning pahargyan suka-suka jroning kayiwangan para dewa ingkang pinanggenah ngasta utawa nabuh gamelan Lokananta. Ya. Nalika semono panjenengan ulun kadhapuk ngasta kendhang. Wonten Hyang Pukulun Bathara Bayu ngasta kempul. Iya. Nalika semono nggene padha joget Lenggodbawa para widodari jebul ngagem ya kuwi busana sarwa sutra ingkang tipis. Iya. Nalika semono padha jogetan ora kanthi kanyono-nyono mbok menawa Hyang Pukulun Bathara Bayu ora kuat ngampah marang hardaning kakung wekasan meses angine metu perbawa. Anempuh kang padha jejogetan para widodari wekasan nyampinge padha semilak. Iya. Panjenengan ulun bubrah nggone ngendhang ingkang mestine mipil tak samberke. Ingkang mestine nyamber wis tak gongke. Pokoke ora karu-karuan. Iya. Jebul wong ki yen ke taman kaya ngono kuwi ki ora nggon-nggonan. Nadyan lagi ngasta apa wae mesti bubrah sarandunging hangga. Mergo nggonku nyawang wentise Bathari Wilutama ingkang kuning gemrining kaya kencana sinangling. Wekasan bubrah nggonku ngendhang. Bathara Bayu ya semono uga nganti ora eling Purwoduksina ingkang kudune ladrang digangsarke.
ingkang kudune gangsaran malah disrepeke. Tumuli ulun tetimbalan dening Sang Hyang Jagatnata. Indra lan Bayu, kita kuwi dewa. Kena ngapa pakarti kita kaya mengkono? Yen ngono sing dewa ming bleger kita. Nanging batin kita tan prabeda kaya dene yaksa wenteh. Aku lawan pukulan Sang Hyang Bathara Bayu wujud buta. Yo. Wah, kena ngapa dewa ki nggon suci kok isih iso ketanggur kaya ngono. Wis to. Dewa ki ya menungsa. Mung nalika semana wis ngunjuk tirta amerta wekasan kena lara luputing pati. Ning yen rasa pangrasa dewa ki ya tan prabeda kaya dene menungsa duwe rasa pangrasa pepenginan ingkang ndrebala jroning ati. Ya, sak banjure Indra lan Bathara Bayu kita ulun sotake dadi yaksa mapan ning guna Sigrangga ning Gunung Candramuka. Nganti seprene iki wis tetawunan gone ulun dadi buta, dina samengko wis ruwat mung saka kita Bratasena maragake matur marang panjenengan ulun apa to ingkang sira upaya. Bathara Indra kedayalan nggonku prapta ning telenging Manate Brasara mapan Gunung Candra Dimuka mung merga kepengin weruh kang aran Kayugung susuhing angin dadi sarana nggonku bakal entruk kawruh kasampurnan lan kawruh panunggal. Jarine Durna bapakku ya guruku, aku bakal nampa kawruh kasampurnan yen to bisa mboyong wujuding Kayugung susuhing angin. Indra kakekku. Yana pandhita kang wis limpat mangkuliring kasarjanan mangkuliring kasarjanan pindha kumbang Om jagat maestu para wayaptura jagat Om mastu nama sidam sekaring bawuna langgeng Bratasena. Indra kakekku piye? Apa ingkang kuwi kita upaya ning telenging Gunung Candramuka mau sejatine ora ana ya mung nanging aja pisan-pisan ngluputake kelawan gurumu Begawan Durna sabab ingkang dikarepake dening gurumu Begawan Durna ya kuwi Kayugung susuhing angin. Kayu kuwi tegese kajeng utawa karep. Gung kuwi tegese gedhe, susuh angin iku mlebu metu ning napas. Ya sinebut Bajra Herawana. Dadi Kayugung susuhing angin iku wujude ora liya amung uripe Werkudara dhewe. Wektu iki jeneng sira adreng kekarepan kita nggone kepengin nempa sarta njaluk wejangan ngelmu kasampurnan. Karep kang gedhe mengkono mau bisane kasembadan kudu binarengan aringing napas lereming panca indriya lan sumelehing rasa. Munggo iku ing winastan Kayugung susuhing angin kulub Wijasena. Bermara remangus wong yo ngambreng kadi karunaning kaswase dosang gondo Astratmaja. Long-long lalu mangulati surya mangrangsang wayah. Kayu tegese karep, gung kuwi tegese gedhe, susuh angin iku mlebu metu ning napas. Adreng nggonku duwe kepinginan nampa wejangan ngelmu kasampurnan. Karepku sing gedhe mengkono mau bisane kasembadan kudu binarengan haringing napas lerming pancandriya lan sumelehing rasa. Ya, pancen bener mengkono. Lan sumurupa nggih, aja pisan-pisan kita ngluputake kelawan Begawan Durna, nanging malah wektu dina iki kita baliya nyuwun marang Begawan Durna sejatine apa ingkang winastan kasampurnan utawa ngelmu kasampurnan. Wah, iya. Ngestoke dawuh. Nanging sadurunge kita bali, ulun bakal paring wujuding pusaka kang aran Paningset Sutra Dewangga. Daya panguwasane lamun ngambahing toya tanpa beda ing dedharatan. Wah, Bratasena, ulun uga bakal paring bebungah kelawan jeneng kita. Ya kuwi Cunduk Barga Warastra.
Sesuk kinarya pusaka yen tumapak Bratayuda isa kinarya jaya kaunggulaning para Pandhawa. Wah. Indra bapakku, Bayu bapakku ngaturake panuwun kang tanpa upama. Sartane sira kula bakal ndak gelung. Ya kuwi wujud kang gelung minangkara tandha panunggal kelawan Sang Kotipati. Aku mengkari manut kersaning Bayu bapakku. Ayo nggih, mara gage nderek marang panjenengan ulun dandani Werkudara ya Bratasena. Swamya ngambranganan Om. Aturake panuwun Bayu bapakku. Dene wis paring busana nglawan aku. Ya, Werkudara kang aran gelung minangkara kinarya pratandha panunggali kelawan Sang Kotipati. Mula kang sangka kuwi nggir gandeng dina samengko wis cukup. Iwang pikulun Bathara Indra lan aku bapakmu Bathara Bayu nggone paring wejangan kelawan sira kulup mara gage baliya tanjihna marang Begawan Durna. Mungguh ngendi dununging ilmu kasampurnan. Ya nanging wanti-wanti pitungkasing ulun Werkudara aja pisan-pisan kita ngluputake lawan Begawan Durna nanging nyuwuna pituduh ing sakbenere menyang endi papaning kang aran kawruh kasampurnan lan kaya ngapa wejanganing karo kasampurnan mau saka gurumu Begawan Durna nggih Bratasena. Ing